Eh, nih, pengerti pura lek hari ini aku lagi bahagia tuh nih. Sampean lagi bahagianya. Sampean ngerti kuncine bahagia wi. Walah Tommy, makane to metuwa saka kamar ben kowe weruh padange hawa. Ngerti pura? Kuncine bahagia ki mung siji, ya kuwi aja mikir apa sing kowe ora roh. Lah lek wis seruhnya. Lah lek wis roh ki Tommy nyapa dadak dipikirno ki lho. Lah ngenyah lek omongi aja dudu rek mikir. Mundak kesampluk baling-balingi pesawat lo lambene sampean iki engko. Daripada awakmu Tommy, omongane kaya telo empuk tapi nyereti. Ya timbang sampean lho nya. Kaya minyak wangi parfum ka lho. Isi ulang wangine padha. Tapi ambune gak padha. KW-KW palsu iki.